matur nuwun atas wawasan tahlil saking panjenenganipun Bapak Kyai Bayyudhowi Nawawi. Mugi-mugi donga kita sareng-sareng tansah dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Acara ingkang nomor 7 inggih menika pengaosan Mau'idhah Hasanah. Mau'idhah Hasanah wonten ing siang menika badhe dipun aturaken panjenenganipun Bapak Kyai Haji Aufal Marom Lutfillah Aufal. Badhe dipun aturaken dening Kyai Haji Lutfillah Aufal Marom saking dzurriyyah Mbah Maimun Zubair Sarang. Dumateng panjenenganipun Kyai Haji Lutfillah Aufal Marom dipun sumanggaaken. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah alladzi hadana fi tariqihil qawim wa faqqahana fi dinihil mustaqim wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'd, fala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ingkang kawula hormati sedanten mbah-mbah, lek-lek sing ketoke kula wastani sing sak furuk kalih kula ketoke langka. Ketoke kula iki paling cilik dhewe. Tapi mergo dipeksa-peksa kula pun matur kalih kala wingi sampun teng Mbah Nis nggih mpun kula pun nate saampun kula terus ngaturaken salam saking abah kula. Abah kula nggih kleresan wonten haul mbah kula piyambak teng Pemalang. Terus tak wanek-wanekno kula mriki sing asline mboten prayogi nggih adaban wa ilman, kula mboten prayogi matur teng mriki. Wonten kathah masyayikh sing ahlul ilmi sing nggih mboten teng panggung mawon, wonten ingkang lesehan wonten mrika, wonten lek kawula tebih nika nggih wonten lek Afif nggih. Wonten kathah sing mboten ketinggal teng panggung, wonten lek Zainal wau nggih ilang mbuh ning ndi nggih. Wonten kathah Mbah Mufid nggih teng mrika nggih, Mbah Hakim kathah. Kula namung nderek-nderek urip-urip mawon. Nderek-nderek tepang kalih mbah-mbah kula, lek-lek kula wonten acara haul mahalli, haul Simbah Abdus Syukur sing kula niku nembe niki nderek hormat ket cilik bayi nembe niki merga kula 2016 nembe wangsul saking pondok. Alhamdulillah kula nderek Abdus Syukur, nderek Mbah Abdus Syukur cara diruntutno berarti kula iku nek disebut cilik merga kula iku bin Nur Laila. Nur Laila binti Mastiah. Mastiah binti Idris. Engko jenengan nek keliru kula diomongi nggih.
binti Idris bin Umar bin Abdul Karim ingkang nembe dipun mantu wonten Mbah Mahalli. Iku nek tak terusno munggah kula gak patek wani nyebut nggih. Nek tak terusno munggah gak wani nyebut mergo engko dikira uluwang fil ardi. Arep nyebut Raden kula kalih jenengan piyambak teng mriki niku ya urip teng donya padha kabeh. Arep ngomong keturunan Mbah Sambu engkok ya dikira uluwang fil ardi. Nggih, mulane kula gak tak terusno munggahe malih nggih. Mentok Mbah Abdus Syukur riyen. Teng sarang wonten asma kiai namine Abdus Syakur. Syukur niku isim masdar. Nek syakur niku sigat mubalaghah, syakura. Podo-podo piyantun ingkang termasuk tilkad darul akhirah. Naj'aluha lilladzina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Termasuk piyantun-piyantun ingkang wis tuminggal pun boten wonten sampun sumare piyantun ingkang la yuriduna uluwang fil ardi, ora angga-anggaan. Ini teng Bani Mahalli wonten boten sing angga-anggaan. Wonten nggih. Ana ora dulur sing gelem nyedulur nek dulure sugih. Nggih, wonten. Dulur sing gelem nyedulur nek dulure iku wong gedhe. Nggih. Muga-muga insyaallah mboten wonten nggih. Nek rawuh ningali rawuh sedanten ketoke kok ora bedak-medakno. Mergo rusake Islam iku mergo dulur dhewe. Iku dipun sebataken al aulad fitnatun wal amwal fitnatun. Iku anak turun sing dadekno fitnah. Pun terbukti. Disebut Abdus Syukur, kula eling disebut Nuhudul Ulama. Kula 2011 mirengaken dawuh Simbah Yai Maimun Zubair. Kula nganggep beliau mboten mbah kula tapi guru kula. Mergo wau niku nek dianggep uluwang fil ardi, angga-anggaan ngaku-ngaku putune Mbah Maimun Zubair. Kula nyebut beliau guru kawula dawuh wiwitane Nahdlatul Ulama digawe jeneng wonten Rama Yai Mbah Hasyim As'ari, wonten saking Denanyar Mbah Yai Syansuri, wonten saking Tambak Beras, wonten saking Peterongan, lan lintu-lintunipun nyebut asma Nahdlatul Ulama mergo wong alim-alim dikritik kok saged disebut Nahdhah. Padahal cara teng Alfiyah iku wa fa'latun limarratin kajalsah wa fi'latun lihayatin kajilsah. Berarti NU iku lak sepisan tok. Mestine mboten Nahdhah Yai, mestine isim masdar. Nuhudul ulama, nuhudun, syukurun isim masdar. Sami kalih Abdus Syukur, syukurun isim masdar. Nuhudun isim masdar sing maknane istimror, terus tumerus, ora berubah, ora owah. Niki sing disebut napa? Nuhudul ulama. Dijawab kalih Mbah Hasyim As'ari, nggih sengaja kula sebut Nahdhah. Sepisan marrah, masdar marrah maksude sepisan sing ora owah sampai sak lawas-lawase lawas. Niku cerita 2011 mirengaken dawuh Simbah Yai Maimun Zubair. Lahul Fatihah.
Mula kala wau dipun dawuhaken dulur beda-beda, ana sing nyebut beda politik. Dilalah duwe Pak Lek Husain yo nyalek PKB. Nggih. Kula pengen melok-melok sakjane kok yo enak melok-melok. Tapi mergo kula kadung nyekeli urip neng sarang kok ketoke gak pantes melok-melok. Nek neng Blora paling rondok pantes ya. Ya mugi-mugi hasil maksud. Amin. Niku disebut dititeni bolak-balik. Oleh rusake donya wiwitane mergo keluarga. Tapi beda karo Indonesia. Jawa iso gede Islame ora mergo angga-anggaan wiwitane nggih. Mulane sampai wonten samin nggih. Wonten samin mboten? Nggih. Bani Mahali wonten samin mboten? Wonten. Mboten wonten apa wonten? Bedane nek kita iku gede Islam neng Jawa iku mergo nganggo kitab. Tapi nek samin niku mboten beto Al-Qur'an hadis. Tapi gede mergo urusane nganggo ati. Akhirnya dipun ngendikakno nalikane wakana Ibnu Battuthah qad zara fi Sumatera. Nalikane Ibnu Battuthah melbu ing Nusantara wonten ing Sumatera sing disebut Aceh. Waqad akramahu salatinunaha al-muslimun. Dimulyakno sultan-sultan Islam wonten Sumatera Aceh. Niku wis nyebar Islam teng rika. Arep melbu Jawa kangelan. Iku nang Nusantara niku nek disebut Islam iku nek jenengan tingali teng Samudra Pasai. Teng rika wonten makom Syekh Mahmud Barus. Niku tertulis 44 Hijriah. Iku berarti zamane Sayyidina Ali. Tapi ora iso melbu Islam iku neng tanah Jawa mergo dawuhe kulon iku ana Kerinci neng Jambi, wetan ana Mojopahit nang wetan. Tapi aneh-aneh Islam ya Jawa mergo ora ana perang. Mula disebutaken wa awwalu dukhulil Islam fi jazirati Jawata faridatun an biladil Islam. Beda karo negara liyane. Islam nang tanah Jawa malah muncul du'atun mukhlisun. Wong-wong sing ajak-ajak kanthi ikhlas. Disebutno wa minhum Maulana sinten? Maulana Malik Asmaro atau Samarkand Uzbekistan. Ora wong Jawa. Wa qadim tasyara imtaddat dakhala fi Tuban, melbu Tuban tambah gede sing maune fi Qarsyin Gresik. Fi Qarsyin melbu Gresik tumrus gede mara Tuban ana Sunan Kejagung. Akhirnya nopo ora patek gede, tetep cilik-cilik mergo sing gelem sinau Islam wong fakir-fakir, ad-du'afa wal fuqara. Wong fakir-fakir, wong-wong ora duwe. Iku sing zaman semono gelem napa? Ngaji-ngaji Islam. Akhirnya mulai gede wa dhuhuru awwalil Islam. Iku rijaluddin alladzi qad assasa al-ma'hada ad-diniyata wa huwa al-musamma bisunan Ampel.
wa huwa awwalul ma'had fi jazirati Jawa. Qad assasa al-ma'had, bangun pondok pesantren iki sing akhire disebut-sebut pertama kali pondok pesantren fi Madinati Surabaya, neng Surabaya dibangun karo Sunan Ampel. Akhire podo gelem mondok, termasuk wa ta'allamu abna'u Majapahit al-Budhiyah, disebut Majapahit agama Buddha al-Budhiyah. Abna'u Majapahit, anak-anake Majapahit gelem mondok mergo teko selir, rupane Raden Fattah wa akhwahu Hasan wa Husain. Niki mumpung ana lek Husain barang. Raden Fattah akhirnya gelem ngaji lan dulur-dulure rupane Hasan Husain. Ngaji akhirnya tambah gede wa abnaul umara wal ulama wa yudiruha rijaluddin, podo perkumpulan gelem melbu nang pondok dadi perkumpulane para alim ulama. Akhirnya mara teng fisyarqi al-ausat, disebut Timur Tengah, termasuk Syekh Mahfud At-Tarmasi. Mulane iku wong wedok sing semangat mondok disebut-sebut Mbah Nyai Mastiah. Niku awal-awal ora ana zaman sakmono cah lanang mondok, ora ana zaman sakmono cah wedok mondok. Niku Mbah Mastiah mondok teng Paciran, Termas. Ora ana pondoke lah kok mondok, akhire nang omah-omah teng dalem mondoke. Akhire kula nderek-nderek, omah kula tak bangun tak nggo cah pondok putri sampai saat ini tesih. Mondok teng Lasem teng Mbah Maksum niku padha wae kekarepane Mbah Nyai Mastiah. Sampai dipek anak kalih Mbak Maksum Lasem oleh ngudi-ngudi kalih guru niku Mbah Nyai Mastiah. Kula terusaken kala wau. Saking fisyarqil ausat, Timur Tengah betok kitab-kitabe Ibnu Hajar, betok kitab-kitabe Syekh Zakaria Al-Ansori, sing akhire iki teng wulan Muharram. Niki kita melebet teng wulan napa niki? Muharram. Sing kasebat inna iddatash syuhuri 'indallahi 12 syahran fi kitabillah. Yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum. 12 ulan mung 4 ulan sing dimulyakaken Gusti Allah. Sampai wulan Muharram niki termasuk disebut arba'atun hurum, 4 ulan sing dimulyakaken Gusti Allah. Niki pokoknya kula nyuwun sewu niki, pokoknya karo mbah-mbah kula iku tak wanek-wanekno terus ya. Iki sing tak dawuhi mbah-mbah kula lek niki cerita maksudnya mergo ngeling-eling mbah-mbah kita rumiyin, mbah-mbah kula khususnya. Kok pokoknya ya siap dijewer kula nengguri, siap dijewer. Ngaji. Akhirnya disebut Muharram ditetapkan awalul hilal, bulan pertama oleh Sayyidina Umar, mergo azmul hijrah fi syahri Muharram. Azm tekad pengen hijrah iku ing dalam wulan Muharram sing akhirnya disebut awal tahun baru Islam Hijriah. Jadi niku bid'ah nggih. Muharram iki napa bid'ah. Jadi nek ana wong Wahabi sing gawe kalender Hijriah niku napa bid'ah. Ojo nganggo kalender Hijriah. Mergo niku zamane Sayyidina Umar. Mbah wonten mbah mboten niki Bani Mahalli. Mbah pokoke disebut Muharram dipun mulyakaken sampai akhirnya ulama-ulama mau beto kitab-kitab sing disebut
nek wong Jawa tanggal 10 Muharram iki Bani Mahali padha gawe bubur jenenge bubur napa? Bubur napa? Bubur sura nggih. Nek mbah-mbah niki tesih kathah mboten sing gawe bubur jenenge napa? Bubur sura. Iku wong Jawa ora bakal ngerti jeneng bubur sura kejaba ulama-ulama Jawa sing gawa kitab. Wong niku teko kitab. Sura niku teko Asyura. Ngerti bubur iku mergo Nabi Nuh nalikane terdampar teng apa? Perahu. Walamma nazzala Nuhun wa man ma'ahu syakau al-ju'a. Niku teng I'anatut Thalibin. Iku wong Jawa, wong Sambong, wong Sambong Rejo, wong Cepu, wong Bondiai gak bakal ngerti nek ora maca kitab sing nerangno apa? Nabi Nuh. Mandap saking kapal syakau al-ju'a, padha wadul, syakau padha wadul sapa man ma'ahu, al-ju'a ing luwe. Keleson. Diterusno teng I'anatut Thalibin. Wa akhadha bi hintatin wa fulin wa adasin. Wiji-wijian dikumpulno wa tabakhaha dimasak. Wa huwa fi yaumi Asyura ing dalem dina Asyura. Mulai akhirnya fasamma Nuhun alaiha. Nyebut Nabi Nuh nyebut bubur mau nyebut bubur Asyura. Fasamma Nuhun alaiha. Niku teng kitab I'anatut Thalibin jenengan delok dhewe nggih. Ora iso maca ya pokoke anggere buka ngono ae nggih. Niku sing gawa sinten? Mbah-mbah rumiyin. Sing beto kitab niku sinten? Para ulama. Akhirnya sing madakno Jawa tetep ngerti Jawane. Niku bubur napa? Sura. Iku tradisi rumiyin kados ngaten. Ora mungkin ngerti Islam tanpa ngertos kitab para-para ulama. Niku sing disebut karangane Sayyid Abu Bakar Syato. Niku putune wonten teng Sedan Sarang. Napa? Sidorejo Sedan wonten putu disebut Sayyid Hamzah Syato. Niku putune sing ngarang I'anatut Thalibin. Saking matan Fathul Mu'in Syekh Zainuddin Al-Malibari, muridé Ibnu Hajar Al-Haytami. Niku ingkang nyebarke sampai akhirnya wonten Syekh Mahfud At-Tarmas. Sampai akhirnya gadah pondok-pondok anak kiai mondok neng kono-kono. Sing sarang mondok neng Lirboyo, sing Lirboyo mondok neng Sarang. Sing Sarang mondok Ploso. Ibu kula termasuk dikirim Mbah Mastiah ditawani kalih Mbah Maimun. Nduk, kue mondok ning ndi? Dikon milih loro. Langitan ta Ploso. Akhirnya digawa digeret mara Ploso. Akhirnya kula nderek. Sing Ploso mondok Lirboyo mondok akhirnya muter-muter dadi gede sing iso nyebarke Islam. Mula kaya ngaji ngaten iki ora bakal iso minterno nahwu ya. Ora bakal bakas mubtada iku apa, khobar iku apa, ora bakal. Tapi sithik-sithik ngertos. Mergo nek jenengan tingali mbah-mbah kita niku termasuk mbah-mbah ingkang nirakati putu-putune. Terus wonten kathah nggih sing cerita niku wong biasa tapi ora putune sing dadi wong soleh, cicite dadi wong soleh. Ora cicite dadi wong soleh, cicit-cicite dadi wong soleh. Niku teng Sarang wonten asma nami Mbah Muhdor. Mbah Muhdor niki teko Bonang, Lasem, niku nelayan. Dilalah rabi kalih Mbah Syamsiah niku cara mono darah biru, bunyai cara. Tapi mergo Mbah Muhdor tirakat, dadi nek ora lanang sing tirakat, wedok sing tirakat. Nek loro-lorone ora tirakat ya wis beber blas innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tirakat
saking senenge Mbah Mudhor kali Mbah Syamsiah, akhirnya napa mawon dituruti. Nirakati gelem dikumpuli nek wis kaji, akhirnya budal kaji. Budal kaji terdampar teng 3 pulau sing disebut Pulau Mondoliko, Pulau Singapura, Pulau Pinang. Sing akhirnya putra-putrane disebut diparingi asma sesuai pulau terdampar menika. Sing pertama disebut Nyai Mondoliko, angsal Mbah Yai Ma'ruf Tuban. Sing akhirnya gadah malih Mbah Nyai Pinang ingkang dipun garwa Mbah Ghazali Sarang. Mulane disebut Madrasah Ghazaliyah Syafi'iyah. Terus gadah malih Mbah Nyai Singgapura, Mbah Yai niki ingkang niki jaler. Niku Mbah Ghazali nurun-nurunke putra-putri ingkang soleh solihah. Jadi wong biasa, wong Mbah Ghazali niku wong biasa. Arep mondok wae dibiayai kalih Mbah Saman, mboten Samin nggih. Saman nggih. Saman niku bin Sriman Serut, makom Serut niku makome teng pinggir daleme bapak kula, Abah Aufal, niku makom teng MGS. Niku sugih gadah tanah diwakofno kangge Mbah Ghazali, sampai mondok ke Mbah Ghazali, ngaji Mbah Ghazali, nyebarno Islam teng sarang. Nembe Mbah Ghazali anake wedok kabeh, sing lanang mung siji, Mbah Fathur Rahman. Niki wedok sing setunggale wonten Mbah Harun. Angsal Mbah Harun sing akhire nurunke Mbah Umar Harun, Mbah Khalil Harun Rembang. Akhire wonten Mbah Khalil Ngasingan niku bin Harun. Akhirnya gadah putu-putu Menteri Agama Khalil Yakut niku sarang Gusmus nggih. Terus sing setunggale wonten sing angsal Mbah Syuaib. Sing Mbah Syuaib, Mbah Abdur Razak, Mbah Syuaib bin Abdur Razak niku nggih wong biasa bin Jambrung. Wong Mbah Abdur Razak niku bin Jambrung wong Tambak Boyo. Niku yo nurunno anak-anak sing apik-apik kabeh. Ini mesti bin angen-angen keluarga sing iso dadosno Bani Mahalli iku kompak ing dalam keapian. Jadi ana duwe dulure ketok hasil, kudune melok ndukung, seneng, nggih. Kok ana dulur ketok hasil kok malah sengit, iri. Lah niku penyakit ati. Iku sing biasanya akhirnya dadekno wong dulur kue wae iso kok aku ora iso. Akhirnya napa? Dadi saingan. Nggih, biasane ngoten ta mboten? Nggih. Bani Mahalli nggih ngoten. Mboten nggih, insyaallah napa, Mbah? Mboten. Niku sing dadosno rusak ya keluarga, sing dadosno gedhe ya keluarga. Mula nek jenengan tingali wulan Muharram niki tanggal sedasa kala wingi wonten tragedi besar sing disebut Karbala. Niku pembantaian Sayyidina Husain ya, Husain meneh nggih. Pokoke lek Husain tak niku lek Husain. Niku Sayyidina Husain dibantai di Karbala. Itu oleh fitnah keluarga besar. Jadi nek jenengan tingali mulai kapunduti Kanjeng Nabi, diterusaken Sayyidina Umar, diterusaken Sayyidina Abu Bakar Umar, lajeng Utsman, pembunuhan Sayyidina Utsman, akhirnya teng Sayyidina Ali, ana perang jenenge perang Jamal kari Sayyidah Aisyah, gara-gara perang keluarga. Gara-gara fitnah, kan biasa nggih, fitnah niku teko njaba, akhirnya keluargane napa? Mukhtalaf. Ana kakak adik. Ayo kakak wae duwe usaha material kok, mosok kowe gak iso. Nah iki wong liya ngoten niku biasa nggih. Biasane ngompor-ngompor nggih. Iku kakak wae duwe usaha kaya ngono kok kowe mosok gak iso. Panas ta mboten menungso di ngoten nggih.
ngoten nika. Sampai akhir perang Siffin, Sayyidina Ali kali Sayyidina Muawiyah. Sampai puncaknya tragedi Karbala Sayyidina Husain. Iku jenengan terusno sampai dinasti Umayyah. Niku sing ketok apik besar kompak niku Umar bin Abdul Aziz sing ngumpulaken hadis-hadis. Diterusno teng dinasti Abbasiyah. Niku wonten sing jenengan masyhur wonten Harun Ar-Rasyid. Niku pas sugenge imam kita, Imam Syafi'i. Harun Ar-Rasyid gadah putra sing siji saking ibu asli. Sing siji cara sing siji darah biru, sing siji saking selir. Al-Amin lan Ma'mun. Sampai akhirnya Imam Syafi'i sumpek teng Baghdad sumpek ndelok royokan-royokane keluarga. Sumpek sing akhirnya melayu teng Mesir disebut Qaul Jadid. Mula Qaul Qadim teng Irak. Sing akhirnya kitab Al-Hujjah, Ar-Risalah gadah murid Imam Ahmad bin Hanbal. Terus teng Mesir gede tambah gede. Sing terus kok dudu keluarga. Mulane kadang keluarga ora iso nerusno napa? Mbah buyut-buyute. Jenengan tingali perkembangan madhab kita Syafi'iyah. Saking Imam Syafi'i sing nerusno murid-murite kados Imam Al-Muzani, Imam Al-Buwaiti. Kitab-kitab kitab induk dipun terusaken kalih Imam Al-Haramain melalui kitabnya Nihayatul Matlab. Niku yo dudu anak turune, tapi murid-muride. Jadi santri. Ora kok Mbah Mahalli, Mbah Abdul Karim cara diterusno saking putra-putra nggih. Tapi sing nerusno malah santri. Iku jenengan tingali. Barang diterusno kali Imam Haramain gadah murid ngalim ora karu-karuan. Sampai disebutno umpama ana nabi sakwise Kanjeng Nabi Muhammad, iki sing pantes dadi nabi iku Imam Ghazali. Iki muridé Imam Haramain. Sampai saged gadah 4 risalah, Al-Basit, Al-Wasit, Al-Wajiz, Al-Khulasah. Nyebar teng pundi-pundi. Ditun terusaken kali Imam Rafi'i, kitab Al-Muharrar. Dipun terusaken kali Imam Nawawi, Minhajut Talibin. Minhajut Talibin digedhekno kali Zakaria Al-Ansari. Digedhekno kali Ibnu Hajar Al-Haytami, Tuhfah, kitab At-Tuhfah. Imam Ramli gadah Nihayatul Muhtaj, Tuhfatul Muhtaj. Digedhek-gedhekno sampai tekan Indonesia. Ini Jawa. Terus nek ana wong Islam terus ora patek percaya karo kitab. Lah kita niku perkembangan kita melalui itu. Iso gede kaya ngaten niki. Mergo ngoten niku. Nek didelok pemerintahan saking Harun Ar-Rasyid cedhak karo Imam Syafi'i. Alirane yo aliran Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tapi barang Al-Ma'mun cedhak karo wong Mu'tazilah sing disebut Bishr Al-Marisi. Iku sing ngomong Al-Qur'an niku makhluk. Yo akhirnya sing sebar adalah akidah Mu'tazilah, karek pemerintahe cedhak karo sapa? Saudi Arabia cedhake karo wong Wahabi. Akhirnya senengane bid'ah-bid'ahno. Mauludan bid'ah, musyrik. Tahlilan musyrik. Apa-apa sithik-sithik musyrik, haram. Mergo pemerintahane cedhak karo wong Wahabi. Iku karek pemerintahane cedhake karo sapa? Kita sebagai keluarga sagete nggih ngaten iki, delok kumpul. Kula wau ngantuk tenggene Lek Halim, wau kula jagongan tenggene Lek Halim. Kali Lek Zainal ngantuk barang dugi mriki jebule
sing rawuh keluarga besar Mahali kathah, padahal akeh sakjane iki nek tak kira ya lagi separo. Tesih kathah sing urung rawuh, tapi ndelok ramene koyo ngaten iki akhire gak sida ngantuk. Iki mekanten ingkang saged kawula aturaken sing dereng tepang kula asma Lutfillah. Nggih. Lutfillah panggilane Lutfi. Jadi nek kula lali jenengan ketemu teng dalan disapa dielingno. Nggih. Engko nek kula ketemu jenengan kula lali ya dielingno. Oh kadang kula supe ngonten niku dikira ora kenal. Kadang-kadang ora nyawang anggere mlaku ngoten mawon nggih. Mbok dikirane wah ora gelem nyapa. Mungkin kula di sapa nek napa kepanggih. Langkung-langkung nek tindak sarang monggo kula aturi wong kula ya wong kene. Dilalah lahir nang sarang ngono wae nggih. Nasibe nggih. Ngoten atur kawula ingkang doa mangke ingkang sepuh ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak lan para ibu sekalian, mekaten kala wau mauidhah hasanah pengaosan saking panjenenganipun Kiai Haji Kiai Haji Lutfillah Aufal Marom. Mugi-mugi sedaya ingkang dipun aturaken bermanfaat maslahah dhateng kula panjenengan sedaya minat dunya hatal akhirah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Acara ingkang terakhir menika doa penutup dumateng panjenenganipun Kiai Sadili saking Bojonegoro. Pak Kiai Sadili saking Bojonegoro dipun aturi nutup acara menika kanthi kalawan doa. Saderengipun kawula selaku pembawa acara mbok mani wonten kirang langkungipun kawula nyuwun pangapunten. Akhir kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Bapak Sadili sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأولاده وأزواجه ولمة الطاهرين من حاضرة أرواح الأنبياء والأولياء والعلماء وشهداء أشهدنا ما كان مشاهد على وغربها برية وبحر مولانا شاهد القدر الجيلاني وأغفر سيدنا شاب الحسن الشاذلي وأغفر سيدنا شيخ محمد باب الله شاب بندي وحاضر أرواح الأولياء تسعة ونخصوص حاضر أرواح جميع القبور المسلمين والمسلمات والمؤمنين خصوصا والدينا أمهاتنا جداتنا جداتنا شيخنا مشايخنا ونخص حاضر وحي مشايخنا شرعا ونخص حاضر شيخنا شامل جبر ثهلا وعلي بيته ونخص حاضرات أرواح جميع أهل بني محلي من وصول مغفرهم من غفرنا وفضل علينا بركة من الله يهدينا ويقضي حاجاتنا ويشغل بدنا ويسر لنا أمورنا وجعلنا من هاد بر متقين سالم غانم معاف من كل البلايا دنيا وأخرى. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكر. الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربي اغفر لي ولوالدي آمين. اللهم صل على سيدنا محمد سيد الأول والآخر رضي الله تبارك وتعالى عن رسول الله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين حمد الذاكرين حمد الناعمين حمد يوافي نعمه ويكافي مزيده يا رب الحمد كما ينبغي لجلال وجهك عن سلطانك. والصلاة والسلام عليك يا حبيب الله يا نبي الله. اشفع لنا اشفع لنا اشفع لنا ولوالدينا أمهاتنا أجدادنا جداتنا ولشيخنا شيخ مشايخنا لمن له حق علينا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدر مثال العظيم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والمغفرة. اللهم إنا نسألك رضاك الجنة. اللهم اجعلنا لآلائك الذاكرين ولنعمائك الشاكرين وعلى قضائك وبلائك وقدرك من الصابرين ومن الحلال مرزوق الحرام معصومنا في جنتك بنعم وعن النيران مبعد وإلى وجهك وابن نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ناظر
متمتعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل التقوى زادا لنا في معادنا وفي دينك اجتهادنا وعلى فضلك مع اعتمادنا. اللهم ثبتنا على نهج الاستقامة وإذنا في من موجبات الندم القيامة. اللهم بحق الفاتحة وبسر من رسول الفاتحة المعظمة وسائر المعساني إنا نسألك يا إلهنا يا الله أن تفتح لنا بكل خير وأن تفضل علينا بكل خير وأن تعاملنا معاملة أهل الخير وأن تجعلنا وأولادنا وأهلنا من بني أهل يا إلهنا يا الله من أهل العلم والسعادة للخير ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والشقاوة والضير فإنك أنت ولي كل خير وفضل كل خير ومعطي كل خير بالإجابة الجدير وإنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك يا إلهنا يا الله أن تجعلنا اجتماعنا هذا اجتماعا مباركا واجتماعا مرضيا واجتماعا مرحوما وافتراقنا بعد هذا يا إلهنا يا الله افتر المعصومة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا المتقين إماما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا عليم يا ستار ويا حليم يا جبار برحمتك يا أرحم الراحمين. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ما ترسون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.